Multimedia matur sembah nuwun. Sembah antri ya lho. Antri nek je wektu engko tak wenehi. Tenang. Ning nek gak nek wektu ya pangapurane. Pangapunten menika wedane sampun telas nggih menika guyon panuwun kawula sedaya umpama mulo Kang matur sembah nuwun dari Kisah Putur Sukantika. Yo untuk Raja Sawernya berkah barokah. Sehat selalu semuanya, panjang umur.
request dari Kang Masih, ugi dari para tamu dan kakung mamputine Kang Kewala katemben rawuh.